Tapi nek sampean wis adus pitung suruh aja bisa-bisa rambut sampean potong. Engko nek sampean wis rambut potong, apa keinginanmu? Insyaallah aku sing Mbak nuruti apa mbok ingono iso ngabulo. Kula badhe potong benda-benda ngeten iki padha dugi. Dugi piyambak nggih, Pak. Nggih. Gada harto nggih, ya artosipun kalih lawane niku kalah nggih. Terus carane mirat dadi pripun jenengan? Enten pengalaman mboten kados ngene. Enten, alhamdulillah menang sing mboten gablek. Entek pirang mliar. Sing dadi tamparan gadeg tiyang iki. Ora kumut-kumut weli dadi lurah niku. Lho, saestu. Lho. Nah, tangga tuh ya. Nanggung di dukun, saya dukun saat ini kan ngeten gih. Kalau buat nelayan beri kompor kongi buat nge. Saat ini marai wong niku jali tulung, eh tiga duit bareng alhamdulillah buat direken. Nah, kalau buat nge, tetap tak usaha. No, saya mampu nih kalau aku tuh isane dadi pripun. Lah sing kejadian dadi cari teng desa Brungun niku wong wedok bojo niman mboten semerep. Kenal kula niku. Dirasakake. Begitu udah dicari lagi tidak di bujuni. Kalau metal matangan itu anu mas nyutulung kiki tidak ringan tuh. Kalau batas seneng duduk tiang. Kadang-kadang uang tua ini tuh duduk gawe tumbal gawe opo dipendem nang mai jadi dipasangi ngeten ngono kan. Dan aku lama batas seneng loh. Tapi jadi kan batas nanti ngeregani tiang ngeten itu. Kulo nek enten tamu, mau ditakut rego takkan mantuk. Dan mulai aku roto ke ngadol, dan sampean pengen ngekei tukone roko aku ikhlasi hati ini sampean sak sen rong sen tetapangan dadi daging nek aku ngergani orang sejuk tulung aku sampean mampu tukone roko, yus roko ini aku orang usah sampean dek tak urgo 1 juta, 2 juta nek tak jalu di 2 juta, 3 juta, aku mau marek no betul kan? Si marek kan Gusti Allah betul dong? Betul nanti ngatur dong? Enggak betul sakit marek ke? Gusti Allah sing nuntun. Lagi dikek klono goyan, dikek klono kan karo Gusti Allah aja sak wenang-wenang ngoten mawon. Amdika ngadiku ngadiguna, sapa sira sapa ingsun ngono iki aja. Kula niku tulung tiyang niku mboten ate metu jenderal ramadhan niku kula pun blenger, balanan jenderal nggih pun blenger, polisi pun blenger, polda pun blenger. Kula ngaten niku. Nggih. Terus misalnya enten lari Pak badhe nikah niku jarak kirang kalih dinten gagal ngoten niku mboten sing jaler niku kapundhut kecelakaan nggih terus akhire nikah kalih tiang jaler lintu jarak sekitar berapa bulan meninggal nggih terus nikah malih meninggal malih nikah malih cerai ngoten niku kenging nopo ngoten niku kelainan Pak kelainan nggih kelainan. Niku barang ngoten barang gaib sing teng ragane ngoten niku. Kula sering Pak kelainan ngoten niku nggih nuwun sewu nggih. Upama niki lare estri nggih. Ditontoni tiyang. Nah, niki mboten niki. Lah niki to sih tiyang niku enten sih niki nih. Lah sing diingeti mbok lare niki sing diingeti niki. Niki pun sering kula. Sering. Kelainan nggih sepuntene. Lah padha sing katon kejadianan satu bulan saya kepukur di malam songo, gih, bukan anu niku, nikah niku kali polisi Surabaya niku, tak klire, duh, wah juga. Bujo mergawe ku di itu bayaran pilon duh, saulan, 4.5 juta mbah. Tapi dibayar bi, adik adik bujo biro, gang salah atas, alung. Bujo jadi ngake duit 500, dah 4 juta TMR kaproan nu, beten ngertos. Lah dikeloni cek masakno cek ngumbahno lah nek aku. Lah wong tuane mau muring-muring. Jenengan tiyang sepuh kok. Nggih nuwun sewu lah sampean apane? Aku tiyang sepuh.
tiang sepuwe. Lah saniki nek jenenge bojo niku kan kudune nek bayaran 4.5 juta, mbok 2 juta ngeke apa yo ora. Lah 500 niku. Lah no enak. Untuk duit kelana lanang. Lah kok nayah. Kira padu to. Lah kok jember iwang. Kowe ayu nduk lah golek 1 juta, 2 juta. Hi, ngene bayar uang. Dah bocahku ki sing dinane lene lagi lunga mbak aku ki. Yang 5 juta, oh yang tok ku. Piye? Yang 5 juta. Loh, piye jajan? Lah bocah nduk cak kape-kape bojone karo ki. Ya yang ngene wis. Ora sayang ya. Ya lu cengko ngono ki ya akeh. Terus datine, tiang niku repot. Nggih, nggih. Lah dengan yen mboten nate merguru ngoten, Mbah. Kula nate merguru ngelmu biasa, ya umum manusa Jawa nate. Heeh. Nate sepindah terus gagal ajeng dipundhut mantu. Oh. Kula mboten purun. Terus kula niku terus wis arah putus asa, terus kula niku tiap malam niku diroi ngoten-ngoten niku. Lah masih kula kandung niku mawon. Nggih. Iki cerita Pak Tata niki. Mas aja mbok terus oleh digawe. Kenapa? Anak am tinggu kurban nih kak sampean. Aji ini kayak kereso. Dan niku molekat niku niki sing kempen gue buku gede gak sampean kempen ngenten. Terus niki masih kulo niki pon aneh kulo. Se mantek mantek. Kita bego nanti wi. Tangguh tumbal. Oreso tapi dari nganten. Balik ah. Aku ragu tumbalnya. Soalnya sampean gue pak. Eleng eleng di sekawi. Sing apa tak gue? Cukup semini assalamualaikum. Waalaikumsalam. Plecet. Ya menten niki wong tane kula kan adus wong ireng niku. Teng adus niku tengah yen mulai. Ora lara bablas niku. Wis saestu. Tenan kula ditemon. Nambani tiyang nggih niku. Terjadi anteng Mbak Romo. Kula nyeding-nyeding ngeten. Enak apa lek? Sik. Nyeding-nyeding ngeten. Kenapa? Boleh katilah kuih Sik. Eh, nangkono sik. Tak usadhanane sik. Ini mbegon nanggowo tapi yu tak saranane sik. Tolong kan badung godong siri. Surah niku sama sama surah. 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 Tetan. Srit. Silakan nanggowo ini mbegowo. Nantangin duk. Nanggowo-gowonan. Sarung wis standar sing digawe. Kertas putih iki nek wis kena mang sireng iki cara mulane dibusak ora. Ketoke mulai kate wis nulis ngene iki digawa iki. Meso negakke kula. Dugi kula, dugi mriku langsung digawa mulai kate. Datek langsung. Bata ombeni terus yo ngombe Pak, ya nang ngombe. Lah kuwi sing nunggu ni yang. Terus sing dhewe mah tandari. Iki korbane mau rasito iki. Korbane nek tong. Tontonan gak percaya. Lah sambatan griya niku digoleh mboten mantu. Glimbung teng nggone sop dadah, sorwit-wit mboten ketemu sedina wengi. Meninggal. Kuwi nggih didamel tiyang ngoten niku. Tandari ora percaya. Nah kula kan apa enten nih? Roy mripate kula niku nggih niku. Ade terus tak tutup-tutupi. Dingene ya kudu njaluk dhuwit samene. Mboten pernah kula. Mboten seneng. Lah nek kula kurang didik tiyang ngoten niku nggih. Lah napa kula kok ngarit sapi, ngarit ta wedhus ngopeni pitik, ngopeni sapi, tesik mlator nang sawah, tesik napa, tesik. Nandur jagung. Dingge napa leh? Kedingring ngeten ampun. Nggih, Pak, nggih. Dingge napa? Wong kasarane kula diundang tebing ngoten niku ate teng pundi mawon, teng Jakarta mboten mates kula, sak ikhlas e. Ate tunjuk menten kan mboten seneng. Wong kula ora sampe mari. Sing bangga mari niku Gusti Allah. Planet ya tulung kula niku enten ngoten ta waca ngoten niku. Mboten ning ngaten-ngaten iki. Ada ala-ala wong tua kono kadang-kadang kathah tiyang sepuh nggih. Di pasean mboten ngatasi dilemparke kula kathah. Kula tasik tertarik sing niku aku lho Pak. Masalah stroke niku mboten jenengan pijet niku. Kula ngeten iki. Mari video niku kula dihapusi teng kene. Putune kula. Ngeten iki ningali ngeten iki to. Drijine ngoten. Mboten lain-lain mboten. Saya itu. Kata sing ngoten niku mriki kata. Lah sing wingi sing tak demek niku didamel tiyang niku ngoten.
Nah, miturut panjenengan antara ilmu Jawa kali ilmu Arab niku ampuh pundi, Pak? Niku pun kodrat ini. Enten Arab nggih enten Jawa. Mun kodrat. Digabungke. Arab nggih sae, Jawa pulau enten Arab mboten enten Jawa nggih percuma. Enten Jawa mboten enten Arab nggih percuma. Wong niku pun mun kodrate. Heeh. Ngelmu niku. Nggih. Terus mau cuma ampun disalahgunakan. Rata-rata sakniki tiang tulung tiang urung pinter tenanan terus ngapusi njaluk dhuwit sakmene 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 sakmene. Kados wingi terjadi teng Darangoken dukune njaluk 5 juta dalam pedet mbatek tumbal gak wani. Dina jemah pon tak sarati, dina minggu kliwon muncul tumbale dibeta mriki. Mboten udan angin ngaten iki lho, gluduk saya nyamber omahe. Mboten enten mendung. Niku sering. Kula tulung teng mudi-mudi mboten pernah. Kula mboten ngerti ngelmu, sing ngelmune kula Gusti Allah ngoten tok. Yakin ngoten Pak. Kula yakin. Yakin dadi lah sing wingi. Cawe dok. Penek ait. Cana kali. Salaman netek nyetrumok. Jiat. Waduh aku. Mane mboten ngaku. Ambune kok ngene, tak takon. Kowe kena ae to aku. Ambune kaya ngene iki digawe wong nduk kowe nduk. Bekakasem bosok iki aku. Ngaku kok. Nggih, Pak. Niki. Alhamdulillah ndejing wae telepon pun penak. Kula ngoten niku. Ada setruk sing napa ngeten kula niku kula nggih sak balike malih kula mboten saged damel malih sing damel malih sing kuwasa. Nek kados santet niku pripun, Pak? Santet ngoten niku nggih. Santet niku biasane ngoten niku mungkin ditambani nggih. Niku nek mboten saged medal sing terjadi kula teng jenenge Kati Adam niku paku niku yo mencolot dhewe. Entang siok paku, langsung sampe teman-teman. Silet. Lah niku dukune kathah 6 sing nunggoni jeneng Katri niku. Kula nggih sewalan cekak kaose kula niku tak sampirke ngoten tak sampirke plek ngene rampun. Bapak kula diingetenke kok. Dukun ngalmune sing kena kene diukur ora ngatasi kok. Kok trimo kowe ngono iki. Saestu niku. Ya alhamdulillah waras ngatasan iki. Jeneng Katri niku. Jadi kulon itu buatan pernah dek. A tahun lalu BB tahun lalu saya buatan seneng. Tapi tidak hati jadi kan apa? Melek dulu tuh. Kulo poso buatan nate, nek melek biasa. Melek sering. Poso ni ku nara artinya percuma. Poso ada poso orang ramah tu poso ni ku percuma nek. Kulo saman poso gini. Poso ni ku bawa poso. Ngeposo hawa nafsu. Orang usah ngendu tanggane ada iki dan iki kau no. Suci. Dan yang ngerasain tangannya percuma poso lah po. Kalau udah mangan warak kurang ngerasain tangannya wetenge. Lah pulau sama poso kali reng ngerasa wetenge lesu. Gak ada guna nih. Pulau ngapain? Mulane tiang niku nggih. Kadang-kadang tamu misalnya jenengan niku ente penghunine, mboten niku nggih ngetotke. Mlebu gare kula mending pendirangan tamune. Mesti ngingeti barang yang kula ngaten iki mungkin barang kula ana sing nyambut ya mbah. Ngoten. Dadi tiang niku nggih ora sah aneh-aneh dan iki padha kados nang dukun Bojonegoro kene ana sing ngetah niki ngeblak. Nganjuk ngeblak. Nggih. Terus ajeng mahari benda niku ora tak dol. Aku ora kudu adol. Mbah sekedap nggih. Jenengan rumiyin nate niku nggih, mboten potong ngantos pitung suro niku tujuane napa Mbah niku? Ngeten. Tiang cobaan nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Le anakku Parman. Aku pengen mbok tekani adus nang omahku. Tapi nek sampean wis adus, pitung suro aja bisa-bisa rambut sampean potong. Ngono sama manus rambut potong. Apa keinginanem? Insya Allah aku sungguh Mbak nuruti apa mbok ingin aja ngabul lo. Kulo batu potong benda-benda yang teniki, nggak teniki. Podo dugi. Dugi biar Mbak nggih. Nggih.
niku pitung suro rambut kula sementen. Kula nangani tiang teng ngene grabakan mawon minta tagelung terus. Ngeten niki. Saestu. Lah niki nang BP niku saya nanganune kula terus sementen. Dan niki. Sementen niki anune kula. Niki terus sabudak niki. Nggih. Dua orang mutek kula. Mbah, sak lingtune angsal ngeten iki dugi piyambak nggih. Nggih. Nalika jenengan tasik gondrong rumiyin angsal nampa malih sak. Wala kathah nek ada benda ngoten niku. Benda-benda ngoten niku kathah. Nggih. Kathah. Nek benda-benda ngeten iki kathah ngene kula. Tapi kula mboten seneng enak wong ngeten iki ngenten Mbah, kula niku ditulungi to Mbah. Anake nggih kersane ngrasake sugih katon jenengan uripe nayoh ngeten-ngeten gamane setunggal ini lulu tambah hari samene dan aku gaman takon tuku kowe 1 juta 2 juta tetep gelem lah. Lah tapi kok dari wong tuwa takon adol gaman. Ngene mbok mboten. Lah pomo jenengan kenal kula. Takon numbas misalnya cilik ngeten iki tak kan tuku 5 juta 10 juta tetep budal. Mbok utang-utangan sampean wedi kula. Lah napa niku enten jenengan roh asline. Wong asline mawon mboten semerep. Kan ngoten niku. Aman. Nggih. Jenengan kan sering tetulung tiyang, tapi okay. Kan mboten narip nggih. Mboten menah. Nah, disukani napa-napa nggih sak ikhlase. Ikhlase. Nah, terus kula nyuwun jenengan pesenen jenengan kagem tiang-tiang. Nggih, kasarane dukun-dukun nek narip terus ngoten niku kadang-kadang taloke. Ngoten nggih. Nggih. Saiki kowe nek iso tulung nabal-abalan ora sah ngene iki. Enten wingenane kula nggih terjadi wong ngesake jungan mboten gadah ditarik 3 juta setengah. Duwe kula dhewe niku sing tak paring. Tiang niku beto pocong. Entot tok nguyah dilebokno nang selagur. Lah kula niki kowe nek nyelaku ora sah basa tetembenge sampluk pisan ta. Nyelok biasa padhe ngene. Ya tenan, nggih nuwun sewu nggih Pak, kula nyuwun tulung tenan. Sedherek kula niku sakit lah gerane kula tebih. Lah niki wau kan kula diparan derek ngeten-ngeten. Lah niki nek pocong ngene-ngene. Lah kira-kira batek pocong niku telas pinten? 3 juta setengah sak ora ampene. Wis resik mau bersih barang kuwi tak ambil. Lah aku bajingan kok dibajingi. Tak pantau tiang niku tek. Dadak beto pocong terus dibenuki tenan nguyah diselepono selagur. Ki ambek mulih tak tel barange. Lah pas kula mriku pas dino kemis mriku. Hah? Heres. Lah sing ndomah tak kontak. Engko anu ya. Kuncine tetes sen bensin kuncine kok kena aku. Siapa de? Jangan debat. Angel ngene-ngene. Kula kupinge kula panas, batik kula niku panas. Nggih nuwun sewu, Pak. Ora sabu-sabasi apa pocong sing kaya ngene iki to, Pak. Sing sampean pendem selagur iki. Lah saiki ngene Pak ya apa naten. Iki secara keluargaan apa tak lapor polisi sana. Sampean ku njaluk tulung, tapi iki pocong iki gawean sampean dhewe. Piye aku? Saiki ngene. Aku gak mau tahu duit 3 juta setengah aku siap nang ngarepku. Sepeda sampean ki tak sandra tanggung jaminan. Mbok piye sampean mulai gak ngerti. Tak tempo ciri sak jam gedhe jam gak teko kene. Sampean wis dijemput polsek kapan? Tak penjarakno sampean aku. Iki wong gak duwe. Lah nek sampean ku dukun kondang, parman ki sapa? Sampean sapa ngerti? Aku sapa? Aku yo jan tulung. Tapi ra ngene carane ya. Lah sampean nipu wak aku. Wis blas sampean nipu. Pocong gawean di pelbon asal lakur. Yo dhek 3 juta setengah lah kok medumen. Lah nek kowe konangan aku ngene iki. Kowe tak rungokno ngasih hubungan nganti mblidhet nipu wong. Nang lesempet tak buru sampean. Kados terjadi teng Tuban. Tiang parengan gak ada duit. Nah, tiang ngajeng ritualan ya. Kan Dek. Mboten kula madosi tiang kok, Pak. Lah golek wong nang kuburan lho apa aku? Apa cairan ya? Mek bang tau aku. Lah mek bang kok nang kuburan aku. Ngaten ya Pak, kula madosi tiang niku kula gak ada duit. Dukun di sing gak ada duit aku.
berantas niku. Tak golek nang les. Kamu balen duwe. Urusane mbek aku sampean. Mor ini 7 meter nih kalau saya mor ini diteror ini. Duit lagi main nang BNI. Ijoli. Lah pengetahuanku sama belate montor apal-apal ngaku dukun iso enggak ada duit aku. Endak men kaya aku. Lah kaya sesuai korbannya kan akeh. Nggih. Ngoten lho.